Apa? Ya Mas, Mas Noval saking jenengan Mas. Yo. Katur Bapak Dr. Andes Mujono MSI. Aja dipleroki. Dados. Genduk Birgita Ayu saking Kota Tahu Kediri. Nggih, Pak Dalang. Wis nate nderene Bapak ning Darmorejo. Sampun. Ping pira, Nduk? 2 niki, Pak. 2 iki ya. Nggih, kula niki nggih nggumun lho, Pak. Jenengan kan 15 kali teng mriki. Lah kok Lebih, kula Pak. mung 2 tok to, Pak? Kula kok mung ping 2 tok. Kowe kelahiran tahun piro? Kowe lahirmu lagi ya. Aku lahir kuwi tahun 1000. Ayo. Tuwek men to Pak jenengan, Pak? Lah iya wong ya ora apa-apa. Kaya ngene iki Bapak Ibu Darmorejo len tresnani karo budaya. Piye pendapatmu ngono iki? Hebat, Pak. Penontonnya kata ibu-ibu dari tahun ke tahun selalu semangat nggih, Pak. Maksud kula niku kan biasanipun kan nek ping 15 kali niku kan bosen apa pripun to, Pak. Niki mboten Pak, ibu-ibu iki kula tekon lho, Pak. Mbak Birgita kok ya kenal aku iki ya gumun lho, Pak. Oh, gaul no piyai kene kulino mirsani teng Kuntadi Channel kalian teng Sakti TV nggih, Bu. Sakti TV. Setiap siang jam pinten boleh awan? Jam 12 nganti jam pinten? Nganti jam 2. Lho apale kaya ngono. Kuwi setiap hari lho kuwi. Ayo. Hebat berarti, Pak. Tepuk tangan untuk keluarga besar Desa Darmorejo. Oh, kaya ngono kuwi. Lak ta. Nggih. Lek mbiyen iki kene gur ibu-ibu tur jumlahe saya akeh. Mong rencanane iki musala iki arep diundurne rono. Ayo men saya kebak. Tur mbiyen anak-anak ngene iki ora enek nang kene iki ora enek. Apa nggih, Pak? Iki enek bocah 1, 2, 3, 4. Nang kene ya enek bocah ning kaya ngono kuwi. Heeh. Ya semoga-moga seni wayang tetap berkembang sepanjang masa ya, Bir ya. Nggih, amin. Nggih. Sik, engko pilihan lagune sing ndi? Tak maca sik ya. Nggih. Pak PJ Kepala Desa, Bapak Dalang kula nyuwun gending Ibu Pertiwi. Wah, iya. Waduh. Ayo, Ibu Pertiwi tak gendang tundung. Ayo. Kalih kapilut. Wah, nggih. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang lan sedaya kru Madangkara. Badhe nyuwun lagu Langgam Sri Huning Slendra Sanga jineman kandhek pelok 5 ingkang badhe nyekar Zakira nderek ajar kendel Pak Dalang nembe kelas gangsal mlebet niki enten kirangi nyuwun pangapunten sembah nuwun Pak Dalang saking kula ibu-ibu Darmo Selatan ingkang wonten sakidulipun panggung nggih Bu. Mangke kula aturke jangan kuwatir nggih. Saking Ketua LAD Darmorejo nyuwun Bang Wetan. Mangke kula aturaken. Ha nggih. Sik nggih. Ugi saking Bapak Suradi mantan Kepala Desa Darmorejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng mangkarya Mas Cahya Kuntadi mugi-mugi pinaringan lancar, slamet kanthi rahayu widodo kali saking Sambikala. Sak badone makarya ugi katuran pinarak wonten gubuk kula Mas Cahya nyuwun pangapunten kangge tombo kangen kula nyuwun gending podang kuning matur sembah nuwun tertanda Pak Suradi. Ha nggih. Ugi saking Bapak Kepala Desa Bon Agung Mejayan. Assalamualaikum Pak Cahya Kuntadi. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling. Gending menika kagem para tamu undangan saha sedaya warga Darmorejo. Wabil khusus kagem Mas Kades Darmo. Mugi pagelaran wayang dalu menika pikantuk berkah saha kelancaran saking Allah Subhanahu wa taala. Jumbuh kalian hajatipun sedaya warga Darmorejo. Pangapunten dalem boten saged sowan undanganipun Mas Lurah Darmorejo awit dalem nembe boten enak badan. Nggih. Sampun kesupen tanggal 3 malam 4 Agustus wonten Kebon Agung. Nggih siap Pak Lurah. Enggal siap sehat Pak Lurah. Nggih. Piye pedang kuning? Lah niku enten sing tasih ditutup niki lho Pak, dereng. Endi to? Iki lho Pak. Sing ndi? Sing kandel iki lho. Iki to. Lah. Mripatmu ya roh ae to. Ya roh Pak, angger kandel aku seneng. Oh iya, sik. Sabar. Kowe angger ngerti amplop ngono raimu malih kaya kotak amal ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Katur bucange mugia tansah pinaringan sehat lancar rezekinipun. Amin. Ugi barokah sedayanipun kru lan ugi Bu Kesi dan kawan-kawan. Nyuwun gending selendang biru digantos selendang putih. Ki piye to ki maksude iki? Ha iya apa iki maksude? Ayo selendang putih. Ayo nggih. Mekarlah bunga teratai. Wah nggih. Salam kagem Mas Ketua Ranting Bapak PJ Darmorejo. Nggih. Ugi salam kagem sedaya keluarga besar PSHT. Matur sembah nuwun. Wassalam dari tim parkir. Ah kuwi Fir. Lah itu belum. Mripatmu apal men to? Ya aku ya apal lho, Pak. Wis tak waca ki mau lho. Mari kangen karo aja dipeliroki kok Pak Mujono. Piye njaluk dibuka ngono piye? Senembang sinten? Mau mari kangen senembang sinten? Mbak Tutik no. Sinden apa dudu, Pak? Sinden. Berarti ya duite dienggo sinden. Duit sing endi maksudnya? Ning jero kuwi lho, Pak. Loh, ngono ya saka Pak Mujono lak diparingne aku, ya toh. Bar kuwi engko perkara tak nene sinden utawa ora kan iki tergantung aku. Sampai jenengan nembang mboten? Ora nembang. Lah iya berarti kan duitnya dienggo sing nembang. Loh. Enten lho Pak tulisane teng ngriku. Endi to? Aku ki yo Tak ketok. wacane, Pak. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun gending mari kangen 2 aja dipleroki kagem sedaya pamiarsa ada saweran 500.000 untuk Mbak-mbak sinden terkhusus Birgita 1 juta Pak iki lho Pak 1 juta Set to sik bir aku mripatku tek raroh iki endi to iki? Ya Allah Pak kae lho Pak. Saking Bapak Dr. Andes Mujono MSI sik tak padangke sik. Aku iso raroh 1 juta iki nang endi to? Wakil Ketua DPRD Kabupaten Madiun jelas toh? Ayo. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun gending mari kangen aja dipleroki. Kagem sedaya pamirsa, ora neng liyane. Enak Pak. Endi toh? Teng mriki lho Pak, iki lho Pak. Iso dhewe cilik nganti ra ketok. Oh, 1 juta untuk Mbak Birgita. Oh nggih, menika wonten arta sekedhik minangka tandha tresna khusus Pak Dalang mboten kangge sinden. Siap. Loh, ora ngono Pak, 1 juta. Tapi piye? Kuwi tulisane Pak, dinggo Birgita 1 juta, dinggo Mbak sinden ki 500 dadi 1.500.000 isine wi Pak. Jenengan buka to. Diangkrek aku isuk mulih tombok carane ngono kuwi. Ya ora. Sik. Wah, iki bahaya iki. Dari iki jujur, Pak. Nah, iki tak buka wis seksine ya. Heeh. Ayo tak hitunge, amit 1000 ya. Iki 1 2 250. Tik omong 1 juta kondi kowe iki lho. Pak Mujiono kurang 1.300.000 Pak. Oh, alah arep ngemis to kowe. Ngisin-ngisini ora. Sinden kondang lari sok ngemis ora. Lho, saweran ki duwite sinden, Pak. Piro ki piro? 200. 50 to? 250 to. Iya to. 1 2 250 to? Iya, 250. Ya, iki 150 nggih kowe. Dah, lha sing 100? Loh, sing jenenge pembayarane ngangge pajak rumah samu piye? Jenengan dalang mboten, Pak? Dalang. Sugih mboten? Biasa. Sugih ora? Ya lumayan. Sugih lho Pak. Jenengan kula dengakne sugih niku amin ngoten lho Pak. Amin. Lah berarti kuwi 100 sira kangge Pak, dinggo sing kaum-kaum membutuhkan iki. Oh iya. Nyoh panganan kono ya wis. Ayo. Cinduk laris. Loh, Pak, sindane 6 berarti kurang 1 Pak. Lah aku malih tombokno ki malian. Ya jenengan sebagai seorang dalang ya kudune ngoten jenengan mayang bedina lho Pak. Wis ra apa-apa timbang kakean ngomong kowe. Ngisin-ngisine aku 15 tahun nang kene kok wirang-wirangne. Kowe tahun ngarep rasa melu lho. Kula lah ditanggap dhewe karo Pak Mujiono, Pak. Nggih to, Pak? Mboten. Nggih, bapake lho mantuk-mantuk Pak ini Iya, CS wah, kali. wis. Iki malih. Kurang piro? 50.000. Susuk 50 nyo. Ya gak usah susuk. Iki jane sinden kok copet ora. Ya ben ra apa-apa. Ora masalah. Kowe David lah ngene iki aja malebone penelitian lho ya. Iki gur menghibur. Ayo milih apa? Tembange sing ndi? Ayo kudu sembodo lho. Niku wae enten podang kuning. Heeh. Nggih, podang kuning kemawon, Pak. Sing apik lho ya. Iya ya, Pak. Nganti elek. 350 tok. Ayo. Nganti elek tak tarik 700. Lah kok malah 700 to, Pak, Pak. Sak gajimu katut minggu.
Aja to, Pak. Iya. Wis nembang sing apik, Bir. Ayo, Bir. Bawani, ayo. Nadyan wujud temong paksi. Carane ngene ra sido bathik aku, Hes. Ya Allah, Pak, jenengane dalang sugih duit 350 ya ramjanan. Aku ora omong karo awakmu, aku omong karo aku dhewe. Oh, tak Nyaut-nyaut kira karo senengane aku. ora. Ayo. Nanu. Agawe talineng prangata Nanu. halus manis nang sam Bocah ya ayu ora masalah. Bocah ya ayu dedeke ya entuk, suarane ya becik apik. Ha iya. Lah aku meneh karo Birgita iki tak anggap kaya meneh karo anakku dhewe. Ora masalah. Bir asline ora mung gur 350. Wong mbok bengi iki kowe njaluk 5 juta tak keki. Ha iya. Tenan ya, Pak. Nan, ning ya kuwi setahun melu aku ora bayaran we. Nggih, kula niku matur nuwun Pak kagem Ibu sinten wau, Bu, ingkang maringi tahu kalih tempe. Pak Heru, matur nuwun Pak Heru, tahune enak. Hah? Tahu tuna Pak Heru to? to. Pak Heru. Oh, asmane Pak Heru. Pak Heru, nggih. Oh iya, nggih matur nuwun. Diparingi tahu kaya tempe, kula malih kelingan tahu kula, Pak. Tahu apa? Tahuku. Tahu takwa to? Iya, tahune iki lho, Pak, kuning kaya tahuku to, Pak. Oh, Ya, tahu cobi, Kediri. Nah, cobinen Pak tahune. Gah sik entah no ora. Mateng iki digoreng iki. Ya engko tak pangane mosok aku dalang kok mangan ora ya. Ala-ala padine njuk didulang. Ora sudi, ora. Paling oleh ndulang aku ya ngentekne dhuwitku engko alan. Ayo. Wis tak nembange sing apik. Ayo. Nonano golek isi podang jenah. Ugi wonten dawuh saking Bapak Hari Wuryanto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Cahyo. Waalaikumsalam. Sugeng ayahi jejiban. Salam katur Pak Kades lan sedaya masyarakat Ndarmareja. Sugeng awontenaken bersih desa. Mugi resik desane resik manahipun kasembatan gegayuwanipun. Amin ya rabbal alamin. Sungkem kula Pak Hariwur kunjuk panjenengan sembah nuwun. Ya Bir. Nyanding bisa dadi tambah monggo podang kuning dipun aturaken. Buka celuk saka sampean Mbak Birgita. Yuk, tarik. esok awan ning
Saka MC Blimbing Klitorejo Sugeng Laras Pak Haji Daryono Klitorejo Sugeng mirsani Terima kasih Mbak Birgita ya. Lah sak menika engko ndak selak ngantuk genduk Zakira ayo ingkang kelas gangsal SD menika monggo minggah wonten panggung mriki ayo. Mbak Zakira ini adalah generasi hebat dari Desa Ndarmarja. Tur calone sing ditembangke iki ora sembranan jineman kandhek e. Ayo. Nggih disupoti ngangge panas-panas mlaku Mas. Iki lagu kase Piyayi Madiun. Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Ya. Mangga nggih ngurmati anak wedok. Dados. Monggo Bapak Ibu nembang bareng-bareng niki lagu khas jenengan. Kerangin yo. Bareng-bareng yo. Monggo Bapak Ibu yo. Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Bapak Ibu mriki tasih apal kelingan lagu niki. Kelingan nggih. Saniki tanpa ngangge gamelan cobi. Men dibarengi karo ibu-ibu waranggana mriki. Panas-panas mlaku. 1 2 3. Panas-panas mlaku. Ora nggawa payung. Sandale diseret. Dlamakane Mentok. Surabaya.
Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Luar biasa iki. Iki lek ora wong Darmareja iki mokal iso kaya kene iki lho. Kok iso apal luar biasa. Jenengan mugi-mugi tansah pinaringan sehat murah rezeki. Oh, kaya ngono kuwi lho. So, Narso lingguwa nyapa kowe nang kono. Ya elok Bu jenengan, elok luar biasa. Genduk sapa mau jenenge? Zakira. Zakira nggih. Asalamualaikum. Ngasta mic. Orang anu no, cedakne tutuk ngeri. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kelas pinten? Gangsal. Gangsal. SD pundi? Majayan setunggal. Majayan 1. Bapak asmane sinten? Evan. Kok kewan piye to? Aduh, Pak. Sing jelas to, Evan. Pak Evan. Lah mula sing jelas ngono, Pak Evan ngono ayo. Mau Evan ngono tok ayo. Ibuke sinten asmane? Bu Rizka. Bu Rizka, nggih. Sampean pengen nembang, tahu melu lomba? Heeh. Lomba ben untuk piyala kae lho. Pernah tumpuk lomba? Pernah. Juara. Tingkat Teman dengan kecamatan. tingkat kecamatan. Juara pinten? 2. 2 elok. 2 luwih apik timbang 1. 1 karo 2 ya akeh 2, Nduk. Tak kandhani. Ra apa-apa, ora masalah. Sampeyan pengen nembang dhisik iki Kandhek apa Sri Uning? Kandhek. Ha iya, angel lho Nduk iki, Nduk. Mboten napa-napa, wani tenan. Nggih, mboten napa-napa. Lho ngene iki lho, bocah sik semene kelas 5 SD lek karo mik iki gila sian ya. Lek sindan-sindan karo mik iki kudu ngokop wae. Ayo lek ora dicedhakne ya ora muni kok ayo. Nganti likaten ayo. Yo saiki jineman Kandhek nggih. Genduk Zakira. Coba kaya apa? Lek apik aja kuwatir, wis. Nano. Ayo. Pun. Luar biasa ya, halus suarane apik tenan iki. Elak tenan. Terus Nduk, ali-alimu ya Mas kuwi, Nduk. Mboten ora apa-apa ora kudu ngangge Mas nggih. Nek ngangge Mas padha karo ngundang copet ngalan nggih. Nano. Yo. Mong sira wong merati dasar dewas gandes luwes sak sorae cunduk kembang
sangat luar biasa iki. Wah, elok tenan Cahayu, Cahayu. Mboten sik takon sik. Sing ngajari sinten? Gurune jenengan sinten? Pak Yoni. Pak Titiyoni Gondoyoni kae. Pak Yoni Barata. Nggih. Oh, mbiyen iki penabuhe Pak Cahyo Kuntadi mbiyen. Ning saiki pun dadi guru, pun dadi dalang hebat wonten mriki. Nggih. Manut ya karo gurune ya. Nggih. Rata-rata orang sukses ketika tidak terbercik pikiran jelek maupun negatif, bahkan meremehkan kepada guru. Yang sampean pengen mulya, hargai, hormati gurumu dan selalu doakan gurumu, ya. Nggih. Engko iso sampean iso uripe saya penak. Nggak ali-ali ora mung gembreng ngono kuwi masuk bakal ya. Nggih, aku iki karo bocah ini gampang welas. Jane karo Birgita iki aku jane ora ikhlas mau. Nek karo cah semene iki nyonduk. Niki pinten? Kosik to alon-alon sik. Kosik takon niki pinten? 200. 200. Nggih. Sampeyan lek sekolah sangune pinten tiap hari? 10.000. Kakean berarti iki ya. 200 nggih. Ning niki mboten anu ditabung nggih, ditabung. Lek perlu tumbasne buku, alat tulis utawa tinggi bayar SPP utawi napa kemawon sing positif, ngoten nggih? Kangge jenengan. Purun? Purun. Kok mboten purun? Purun. Nyapa mboten purun? Oh iya aja merengut kaya ngono, nyo. 200 sik ngono. Ngapa? Salim oh iya. Ning arep nembang seruning apa ora? Nggih. Nah, ya lek gelem seruning kok tak tambahi 20. Saiki lek seruning sampean gelem ora? Jumeneng nang kene. Ora perkara piye-piye, ora babakan tata krama ning uji mental karo ngadeg wani ora? Jumeneng, berdiri. Wani ora? Lek wani tak tambahi 200 engkas engko. Ayo. Ngono kuwi. Mergo aku bar kecewa ndi Ibu Kesi iki aku ngadeg suwi malah dhek ning pasar kok ayo. Nggih, pripun? Siap nggih? Nggih, Sriuning. Nggih, kaya apa? Kan. Elok. Zakira. Nggih. Nama lengkapnya sapa ta, Nduk? Zakira Nadifatul Azhara. Siapa? Alon-alon men jelas. Zakira Nadifatul Azhara. Nadifatul Azhara. Apa artinya itu? Enggak tahu. Oh, yes. Bener. Top. Ayo, sing kudu ngerti lah bapak ibumu ya. Nah, sempetnya bengi iki kowe golek dhuwit ngono ya. Ayo, nggih. Coba kaya apa? Sri Huning. Ngerti ora? Sri Huning karyane sapa? Bapak sampean. Lah ya Pak kuwi sapa? Mbah Wagiman apa sapa kuwi jelaske. Mbah Sukron. Sukron sapa? Suwondo. Elok, tambahi. Ya. Nah, ya. Engko nembange sik tambah 200 ngono ya. Nggih. Ning tulung engko nganti wayangan rampung aja lunga, engko tak jaluk separo ya. Ora, Za, ora. Ya, coba. Nggih. Lha kaya arep maca Al-Qur'an ae, Za. A'udzubillahi minasyaiton. Mboten apal ta, Nduk? Mboten apal. Sekedhik wis maca ora apa-apa, ya ora masalah. Nggih, yuk. Nano semanten. Yuk. Bawa mboten? Dalam Ngangge bawa mboten? buatan. Oh mboten to, oh layak kok anu. Berarti langsung Sri Nguning ngono. Oh nggih. Ya aku sing kleru, sorry. Ayo. Layak bocah bingung emak-emek ayo. Bae ora ngangge bawa, ayo. Wah, 200 ora bawa iki piye? Ora apa-apa. Sri Nguning mus ngono ya. Nggih, coba. Ya. Sri Huning Mustika Tuban Laku Tresna Lan Saboyo Pati Marang Raden Wiranoyo
Tepuk tangan para lenggah. Tak kira Nduk. Nah, iki Sri Uninge nggih. Pun nggih. Nggih, taun ngajeng pengen nyumbang bawa melih mboten nembang melih mboten. Nggih to. Ning ya kuwi taun ngarep 150 ya. Kenapa-napa, pokoknya belajar terus semangat ya Nduk ya. Semangat, ya. Kuwi salim karo Mbak Winong barang kuwi dikumpliti. Kaya kuwi. Kuwi karo Mbak Bir Bintang kuwi. Kaya. Kuwi karo nenek. Ayo. Kuwi Nyai Ronggeng. Terima kasih. Oke, matur sembah nuwun nggih. Luar biasa. Darmareja iki pancen desa budaya tenan, piyayine nyeni. Ha iya. Mau nembang Madiun Jakarta ya nyatane apike kaya ngono iki bocah sik umur isih kelas 5 SD parandene nembang ya tatake kaya ngono ya lancar. Iya, Aja lali mau mburi kelir para panitia penggemar Winong ceria ngersakake ya kuwi ninggal katresnan, Mak. Ya bapak-bapak panitia sing wis foto karo awake dhewe ning mburi kelir mau. Ya. Mula Kang mangkono ya, Nong. Ya. Kun tak tang. Ya. Nimas Ayu Winong Nawangse. Oke, yo. Bintangnya Madangkara. Tenang. Menika pernahipun jatosipun pulunan kula ponakanipun Bu Kesi. Ning nyatanipun wegah kalah karo bulike, mbiyen bulike dadi waranggana sing multi talenta, saiki ponakane ya dadi waranggana sing hebat tenan. Ya, ning kamera ning YouTube jan cantike ora umum. Tenan. Saya alise iki aja kuwandel. Ha iya wis kaya ngono. Mongko jane kuwi ya gur lukisan. Ha iya wis ben. Pripun malah mboten dilukis, Pak? Ha iya ning dadi lak ya apik to, Nong? Nggih, niku teknik lho, Pak. Niku teknik. Teknik apa? Teknik make up itu. Oh, make up. Itu. Ngene ngangge apa lemu ngireng apa? Angus. Pakai Apa? Ya enggak lah, pakai eyebrow. Apa jenenge? Eyebrow pensil. Oh, oke, Bro. Ayo. Eyebrow pensil. Pensil alis. Ngene nganti pirang tahun lemu belajar ngelukis alis ngene? Wah, lama, Pak. Saya sejak SMP itu sudah dandan sendiri, Pak. Jadi prosesnya panjang. Iya. Seperti itu. Syukur lek seneng sing panjang kuwi. Prosese kuwi lho, prosese. Ayo, Nggih, kula manjan remene sing panjang, Pak. Ah wis ora. Kaya entuk dalan ora gitu. Iki lho bapak-bapak panitia mau sing seragame apa kuwi batik mau ngersake Pak Dalang pokoke ninggal katresnan Winong Pak Dalang ngono kuwi. Kuwi. Pak nggih panjang. Non? Pak nggih panjang. Hah? Semangate. Semangate panjang ora. Nah, niku le, Pak. Bocah sik semono lek omong marahin tratap ora ya. Ayo Winong Nawangse. Dibawani, Nong. Ayo. Buri kelir ya budaya wis panjang-panjang. Ayo. Ya, Nong. Jaranan dangdut kreasi rineng kuin
sak rambahan langgam, kedua jaranke. Ya, maka winong nawangse. Ya, Nduk.